Nah, itu paketan buku ya, ndek ini tuku buku, Mas. Sing gak mbok waca kae lho, ya. Eling pura kowe? Heeh. Apa ceritane? Wih, cah cilik apa ya carane? Buku lali. Tapi iku beda iku ceritane ora sing kok ndek. Iku yo cerita-cerita tapi beda. Nganggo kuwi lho, gunting lho, paketan. Pengalaman. Sok ora buka. Ayo, Mas. Nah, bukaan lho paketan unboxing buku. Engko kuwi digo Tyas beberapa engko. Iya, Mas. Anu ya diwaca ya. Iya. Nek wis bar anu ngomong nang Mas Ngut sing liyane ana. Iki juga, Mas. Dari komik ini guys. Iki. Mantap video. Ameh nggawe apa Tyas ning omah? Hah? Ning omah meh nggawe apa? Wih, ada apa kan pitik, Mas? Ki mlebu sekolah kapan ya? Nah, saka grup uga enak. Hah? Saka grup uga enak kabare. Nganggo gunting iku lho. Kene iso main anu lho. Oh, Magic chess. Nek iso tekan legend tak kayak hadiah wae. jadi apa? Ya terserah. Nek iso tekan legend lho ya. Sak musim lho. Petualangan season ini apa? Kan Hah? beneran delok Ya ora bar season iki ora apa-apa. bar season ini. Iya. Iya kan season anyar kan. Iya, tak tuwoke hadiah wae nek iso tekan legend. Iya. Magic chess lho. Magic chess itu. Iya to. Lha kowe ngereng ora iso padha wae kok. Orang di bunyi ketemu. Padha wae ora tau legend ora iso. Nek ora dimainke kan ora iso. Legend lu ngrasake main legend kan gara-gara gua akun sing tak mainke. Legend karo ngene kancaku ya pernah. Terus mbok dunke terus kan. Iya. Nah iya. Magic chess nek wis iso legend. Kok hadiah kowe. Mama nggo apa to tuh? Nuan-nuan pitik. Iki foto sak tinggu main masih manumpa. Iki lha apa ya? Hah? Iki Tyas yo, wong buka ngono kena dhewe ning raine. Nganggo gunting kuwi lho penak, nganggo guntinge lah sing bagian bening-bening kuwi selasena digunting. Nah ngono kan ucul kabeh. Bening
diguntingi ta. Nah, ngono lho. Mun nek ucul kan gampang. Gak jebret ning kowe. Komik. Iya ra dibukain ra. Bukai siji jauh. Gunting. Iku apa iku? Doraemon. Iya sing pertama doke sik ra kene doke ning layare. Kene. Iku apa komik apa iku? Doraemon. Judule apa? Judulnya kisah mengesankan. Bisa mengesankan. Terus nomor loro? Oh, masa depan dan luar angkasa. Iku pirang halaman iku? Di halaman itu. Iya dideloki ra jerone ana pirang nomor halamane. Ampun akeh. Halamannya 222. Terus sijine kuwi apa judul? Canda. Didelokke kene ra. Nah, liyane. Olahraga. Superman. Ya terus Rumah coklat. sapa iku sing nulis ya? Senenge sapa iku? Mom. Lit. Ing sore rumah coklat iku lho tulisannya apa? Oh. Sita. Karina. Yo Karina. Terus 3 on 3 on 3. Terus 40 garis in Eropa. Terus Rahasia kerajaan Inca. Terus Jarat anak-anak Republik. Terus Keluarga Sanyuman. ya wis entek. Wes. Oke. Nggo ning kurene sik sejam. Nggo Tyas tak gawane 3. Oke. Karo Doraemone 1. Oke. Sesuk nek iki wis bar kok balikke Mas engko tak selesai sing liyane ya. Ya. Iku. Kelompok itu dibuat nang tempat sampah ya.